Awan-awan ya bungkusi ngene iki, nggo bancaan apa iki? Bude mah kloter pertama. Bancaan apa ndak? Oh, gak bancaan, ya maksudnya rata-rata. Kan awake dhewe kan ya diterima mosok ya gak piye lah. Iya. Itu kan ya kudu berbalas budi. Mosok gelem napa ora gelem ngekeki. Kan maksudnya dia. Menune beda kok, dadi iki sing diteri ya. Iya. Menunya beda. Jadi iki pertama menune apa? Nek Bude mang apa? Bude mah jangan tewel, Jangan tewel, mbak ayam goreng. Nah, ini Bunda jangan kentang sama sate sama jangan kacang. kentang rempel ati kok. Anu guys, kayak sambal goreng kentang ono kilo, tapi digawe jangan digawe kuah. Sayur kentang iki. Sayur kentang, terus kae enek satene. Biasa sate Pak Ihsan yo. Terus iki acar dikei acar. Terus iki ambek teh basi ndah. Iki kok sego-segone. Iki kenapa mok samene tok? Soale kan iki bancaan manganan. Oh, gak bancaan, Apa ater-ater? Oh iya. Bancaan iki diumbeng iki bancaan. Oh. Iki cara mono diwenehi genti menehi. Ngono kuwi. Oh. Kowe kakan tersesat ning hutan ngono iki. Iya. Nanti hutan pisane kok terus dadi gak mudeng. Ora ngono, aku ki kaya apa jenenge nek nyebute ngene iki ya bancaan bancak apa? Bancaan, Nduk. Bancaan ki ngundang wong dimbang ditungani ku bancaan. Itu bancaan. Ki ater-ater tok. Ater-ateran. Weweh jenenge Jadi ater-ater weweh. ki ngene lho, Nduk. Ater-ater ki enggak semua. Wes aku wis mbok jelasno, makasih. Nek bancaan udah mesti hampir 100 ton mesti. ya. Tapi karena ater-ater kan cuma sedikit. Cuma Nah, berapa 13 orang lah. Yes. Nya, iki jajal kene Bude. Nya mah, njupuk sitok. Iki ben gak darah tinggi, ben gak ada muring-muring terus nya. Besar. Nya. Paketnya Bu Susi sapa? Sapa Bu Susi ya? Apa? Sama tuku apa nih? aku ora tuku kuwi. Ayo. Tuku apa wes? Iki kan nyoba iki sih. Ndang jajal sih omah. Aku udah mencoba kemarin, aku nggak mencoba lagi ya. Aku tuh iki mau coba ya. Ya udah gimana Mbak? Ini namanya black garlic atau bawang ireng. Dia bawang yang sudah difermentasi enggak sih, bener enggak? Gak roh. Maksudnya Kae betul. ngocai. Nek baunya ya seperti bawang seperti biasanya. Pira? 10.000. Nek dompete mamah nek kamar. Udah sek boleh. Astagfirullahaladzim. Ya Allah. Nek dompete mamah kamar nah ya. Iki yo ya rene ya. Kilo ya. 10.000 ya. Paketnya kantong aja ya. Rene. Kilo ndak? Paketen mate. Tuku apa? Tas. Tas betul. Kantong apa? Tas betul. Tas iki ya. Coba dulu bismillahirrahmanirrahim. Nek mangan ki kalau yang kabeh Sikrono banyu ya. Delok ocah kae iki. Main klimprak, klimbruk. Wong sakit iki juga mau tidur, stres. Ora le kowe gak sakit le iki. Saben dina sakit jiwa nek kowe. Rasanya apa, Mbak? Ojo ngrasakno. Zoom lah ekspresinya. Aku sudah tak bisa merasakan. Ini langsung kabeh. tinggi. Ben gak mureng-mureng. Kowe wis mangan, Mbak? Wis mantek. Mbok ulu. Iki apa, Mbak? Telek cecek lu. Anda tidak. Gua nak lek. Apane? Kuwi dikunyah, Mas. Separo tak lek. Wes lo ya, ha. Tidak ada. Tinggi. Beda tingginya umat. Wah, aku wes darah tinggi kok. Yang kau nak bunda. Wah, sing Kan kuwi aturannya satu. Loro overdosis. Enggak. Overdosis kuwi. Kudung, Mak. Kudung.
Oh pedes wis nek loro. Ya wae yo, aku rada tinggi yo. Wong aku selalu normal. Kok nek dudukno. Ngono tek gawe ulah. Wes guys yo dadi iki. Yo ater-ater. Oh ater-ater. Ater-ater itu membalas yang pernah Heeh. dapatkan itu nih ater-ater Wah. Jadi setiap apa manganan ngene iki ning kene iku kaya apa jenenge do ater-ater ngono kuwi ya istilahnya dengan kaya sambel. Aku doyan. Aku udah mau mangan. Tawaran ngene iki mau. Biro lipat no kelas kurang lorong khas. wis guys kok nek wis mulai ditoto-toto ya tak syuting neh ya. Bu Dewi jare ndiki apa ora panganan? Nggak salah ya ate diteri ya. Aku sakjane pejak manganan ta yo. Lah berhubung diteri mosok gelem nampa ora gelem bales. Nih. Mosok gelem ngising ora gelem mangan. Kan akeh ngono kuwi. Arek lah apa maksudnya kan ini kembali ke pribadi masing-masing dadi niki yo terserah yo pokoknya yo ngene iki. Anane Mbak ya. Anane iki atik kering kok lak yo diseneni Pak Polisi. Ora perlu diseneni Pak Polisi ya. Dijak Pak Polisi ya. Lah iya kering iki Mak. Sing dikeki sapa ae Bu Dewi? Ya pokoknya dulure lah dikeki iki dulure. Nek gak dulure ora dikeki. Aku berarti gak ngekeki. Gak dulurku kok musuhku yo. Ya Mak ya. Aku saiki lara ora tau diopeni, Mak. Masam. Lah kan wis dimbok ya Mak ya. Aku wis diguwak jare Om Toyo, jare Om Toyo wis ra usah ngiling-ngire paneh. Masam. Lho tuku gedane nek iso pas sih pilih Mbak Diki ya. Kan mleki. Pas tuku gedang iso aku sangang cengkeh wis, pokoknya sangang cengkeh. Lah kan aku Mak, cukup Mak. Wis Mbak, wis ora usah Mbak. Ora usah. Ya dadi yo wis pas ya. Dadi wis rasa mangan ya Mbak ya. Kan yo kan berarti gak salah aku sampean muni. Mak gak boy-boy oh gak usah Mbak lho. Aku salahku ning Aku kan mengajak irit Mbak. Gawe tape yang ngono. Pas tenanan Pak. Sisa-sita ya ora tak omong itu ya. Kan mengajak irit. Mak teh ajak mleki kenapa, Mak? Iya, aku yo gak ero. Butarai kudune iki diluwehi sing akeh, Mak. Kok iso? Jaluk 2 kilo, Mbak. Aku yo urung ngrasakno tape, masa aku njaluk wong sing diteri mbok teri. Heeh. Lek njaluk lek tapene, masa aku pengen ngomong ngono. Kuwi tak omong kuwi gak diluwehi karo Mak Jen. Ben tetap luwehi. Aku ae gak melok mangan kok, Mbak. Gawe lho padahal. Mangan sitok oleh nyolong mbah ning ndi gimana aku. Ya Allah. Iya nyolong-nyolong tak goleki ning ndi temu nemok sitok tak pangan mbek bunda wis ngono ae. Itu kebangetan tenan ngono. Tak omong iki. Wis Mbak, yo Mbak. Endi rasane juga karo Mama. Mama anggere wis nganu yo ora iso bali. Wis ero aku. Aku sudah tahu, makanya dia tidak mau buka warung. Karena menyambut kedatangan suami kasih. Ide miliarderan paling. Anangane masak. Arep bojak masak penjuker wali urusan dene. Ora urusanku. Bayang Cipika. Toh, Mbak. Mbak jadi terus. Mak kuwi kono anu ndi? Hah? Oh iya tak. Ya Allah, ki kok sapa sing ngeteri? Yo, ambek sawah. Kepaluna. Lah kok tenan apa dek terusane? Hari ini berarti ki Bunda ya teratur guys ceritane. Menune Bunda sumpah kuwi enak banget ambek sego, tapi wetengku gak iso. Lah kena apa? Kan pedes kuwi. Jangan dok buyuh kuwi. Siapa pedes ini cuma tampilannya aja karena ini banyaknya cabai merah. Masa. Iya enggak dong kalau saya bilang pedes ya pedes tapi Yang bener. Satene para ngene wae. Dengakno. Dan kok ini iki gawe. Maksudnya Ya kok itu. Gitu aja gak bisa lu. Dah suamimu nendi dah? Ning kamar. Atik wong koyo apa jenenge social distancing kenapa? Jendela ditutup, kamar dikunci. Kuwi buka pengep.
iki aku kadang yo nek pengen ucul mesti kaya maksudnya iki terus yo nek terus sampe ngorok itu terus tak buka. Kadang ini tak buka ki yo roh mak. Padahal guys, iki negara panas. Wonge iso seperti isolasi menyendiri, semua ditutup akses angin. Aku dia enggak Heran. tahu dia kena apa. Dan perlu mbok psikolog nanda kuwi. Dek iki koyo Wis iki sik kena iki. kok nek gak ditutup rapet ngono ki mak. Sampe roh nek aku pas jaga buke ngono kae mak yo. Padahal kan turun mek dia tok mak. Kuwi ruwet mak tandane. Ya. Woncian. Punya fobia habis. Wah aku dik dadi nek sama mone kowe ngomong ini, oh Bunda iki nek ambek Om Toyo ning jero kamar iki mesti kuncian karena ada sesuatu yang bukan nek Bunda lah tetep kuncian. Jadi dek iki nyamane yo kok ngono kadang iki aku sing sumuke mak yo. Ngonteni dhek nganu tak buka mak, tak buka alun-alun padahal atik kamar ke berisik mak model kok kerengket ngono mak yo. Pintu kuwi. Jadi dhek iki setiap tak buka mesti roh mak konangan. Ngono aku sing alasan aku pengen apa mesti ning BAB ning jaba ngono mesti dadi ngono aja mbok kancing. Kadang aku metu men jaba iki dikancingi Pak tak ono bayangno kowe. Dadi ki aku dia gak roh mindset dia itu apa ki aku gak paham yo nan. Dadi dia iki jarene iki merasa aman tutupan ruwapet mak ngono. Tenan mak nek wae sumuk mak kok ini gua mak rasane mak kecuali nek kamar kuwi AC. Enggak beli AC ya, Mbak? Kan ruwapet mak yo ruwapet. AC campur wedhus. Apa, Wah. Mbak? Jadi kok Mistis. Wah, Mbak Bunda mbak Om Tahun dikar-dikar loh. akarnya udah itu. Wes kok Biroli. Acarnya sudah. Ini kenapa beda acarnya ya? Karena ini adanya cuma 3. Aplikasi guys. Itu untuk untuk Iki acaranya gak ada ya? untuk mertua. Iya, bikin sendiri. Kamu Oh, nek mertua diapi-api Iya ngono. dong, iya dong. Nah, kan mertua aku baik. Nah, wong mertuaku lho nek aku yo sayang tak mau piye kowe. Belanja 200.000 kok nek 50.000 jal. Kok ngono sampomone ngono ki yo nek bar panen ngono ki yo kadang sik duwe aku ora omut malahan, malah sik mantune. Karena roh nek dikeki anake ora teko mantune. Walah. Tonton klambi mok telung ler kok bedino mbah-mbah. Sok ben aku wis seru mangan mendung wis ben aku wis kesel. Mendung tak ben ati. Menurutnya ini guys, jadi ini kingko sing antar-antar salwa panas-panas mbek emas. Siji. Wis, dadi kok nek entuk dhuwit dipek dhewe soalé. Kan kok gak sawah ya. Gak sawah. Dadi amarku ya. Nggih, Mak. Soalnya salwa nek antar-antar biasanya mesti entuk dhuwit. Padahal kuwi wis gak cah cilik wae. Justru salah. Maksudnya kayak nek cah cilik iki disangoni kleru asine. Cah cilik iki rung dibutuhan. Justru nek sing wong tuwek teater kudu disangoni. Wong tuwek iki butuhane akeh ya, Mak ya. Iya. Mbah Dami mantune ngode lho. Salah nek maksudnya sing cilik antar-antar disangoni iki kleru nek menurutku karena yang banyak kebutuhan itu wong tuwek ngono. Kayak Mas teh iki enek ya duwe Mbah Dami kuwi Mas teh punya perusahaan dhek nek pulang itu sing disangoni semakin tua semakin banyak sangone. Karena dia berpikiran siap pasti yang lebih tua itu banyak kebutuhannya. Misalnya kayak SD, SMP, SMA, kuliah, sing paling akeh sangone. Tak kok iso ya? Iya. Kamu sekolah apa? SMP ya. Sangone gitu. Kamu kuliah beda. Nek gak kuliah. Kayak nyangoni Mbah Dami, kok ngono ki lebih banyak lagi. Oh, gak katute. Ngono dadi ini memang karena dia itu berpendapat karena yang banyak yang maksudnya semakin banyak umurnya itu semakin banyak kebutuhannya. Nek aku sih Wih, ini bawa tok. oleh ini maksum mangalem makani. Tak sih. Oh. Nang kene wae. Mbak, ater-ater manganan. Dan pasti kan di jalan. Ater-ater manganane Bunda. Ngono.
Jane iki Mbak Sri. Mbak Sri iki dene kene anek glowokan lho ya. Iya dincalon ngono. Mbak Sri ngono. Iya lho. Mbak Sri. Lowongan iki yo kamar Mbak Sri, Dik. Dia satu-satu isu ore. Iki sing gedhe apa? Yang gede enggak di. Ojo Mas ojo terus. Seperti itu. Nganu yo Mas kan iki kan keluarga suami yo. Lain lah Mas kan. Aku gak keluarga suami lah. Mas keluarga Yang suami. penting kok sate. Dan mari ki bunda ki nek ngomong ngeteri bunda ki ya aku dhewe heran koyo nek ngeteri lurah ngono lho Pak. Lancen bareng bukan lurah. Ojo Pak aku mau Pak. Anake lurah, ora anake Tara. Aku Jadi lurah ya aku bakal jadi tukang masak ya. Maca wis iso dadi tukang masak lho. Kok iso? Oleh. Lah kuwi saka polisi bupati dadi gubernur. Ya padha, menaya ya kudune ngono. bisa, tapi dia harus pensiun dini. Bisa. Ya sumpah iki dari sapa? Apa? Iki dari sapa? Dari Bude. Bude, saderan di Porotono. Bude, saderan di Porotono Repa. Mak ketoke dere gak kuat sama. Depresi sendiri ketoke. Ora wong sak depresi Tidak bisa ya. menerima Ora. kenyataan. Iya. Wes lagi di gorene tak totone. Dia tukang tahu bulat dah. Kan guys, semua lagi nukar aku. Yo tak cukup duit, Pak. Tinggal lagi nih. Susu mamahmu yo. Dia mau bilang Mbak. 20 ya. Ya, itu mamah. Enak bro. Dia mamahmu kenapa yang sebelah mana? Ngapain ya? Titil. Iki lan kina. Kucingan. Endi kucinge? Kucinge ning jambe. Ini satu. Ya wong loro kan apa? Ya. Ini mesti kita satu ya. Itu rupanya satu. Sudah mulai Makjah mengarahkan Kuwi mbok anu ora mau mbok hade ora. Rara tadi ini. Oke guys ya, tadi iki dadine ya seperti ini. Jan wis ayu tenan. Nek ini kan karek dicangking, iki nggo sing bagian kulon, terus iki sing bagian kene iki tonggo-tonggo. Iki cara mono ki ya piye ya? Nek menjelaskan ki. Sudah bisa dijelaskan. Mang wis dijelasno Bunda kenapa beda. Ya wis ngono lah ya guys ya, wis roh dhewe. Wes ngono. Iya. Jelamah nek wong-wong sing mudun iso dijelamah. Mas teng. Jadi apa yang kamu lihat kuwi berarti apa yang dia beri wis. Wes ngono. Mulai nih guys. Iki tadi jek enek patang tumbu sing gede-gede. Oh iya, carry. Burene. Desain. Bunda ini nontonnya kok ngene ya, sedangkan arahannya iki kudune ngene guys. Melotot. Melotot. Kudune iki nggo nganggon gedang kok ngene ya. Terus iki didukno sik. Enek, ribut apa nek? Ya. Iki terus ngene, ngadeg ngene. Untung. Ya Allah, untung gak ceblok terus iki. Ngene terus iki koyo krecek, roti, terus kerupuk ambek tape ngono. Seperti itu. Ndi mang kerupuk tape ning kene? Nah, ini rupanya di sini. Ya. Oke. Guys, aku tak ngadain. Oke guys, yo iki wes ayo ngadain neh. Nya, adain dah, kakek dah. Hah? Iya. Kenapa? Emang gue kok nek dikau kan mesti matang kolaro aku piye. Lah piye?
Aduh, aku gak iso iki panas-panasan. Aduh. Gak iso. Siapa nang ngono? Wah, iya mang tak tuduhno kuwi cara mono mang ya. Bunda. Gak piye? Kayak gak piye? Aku mau sampe ndel tak loro wis ngono ae. Iya guys, ya nih ae. Vincent menanggapi orang yang sedang sakit ya. Vincent kok ngono. Wanita mandiri, tidak pernah nangis, tidak pernah ngeluh, tidak pernah marah, sabar. Nek omongan nganti aku gak krungu. Iya. Nganti aku gak krungu guys, nganti aku baleni ping swidak perkara suarane alon. Asal puji, aku tidak butuh pujianmu. Aku tidak haus pujian. Jenengan kan butuh puji. Ndak ya. Seneng amat. Mbak, roti mbak. Yes guys ya. Wes gitu dulu guys ya. Oh iki wis adan iki engko nek wis beradan aku lagi ngeteno iki jarine wong-wong ngono kuwi iki nek wis matok ape asar ki aluk sisan bar asar rater-ratere. Gak ero mak aku. Nitih numpak. Wes saya.